Dadak tidem rabawaning ratri Sasodara wis manjar kawuryan tan kuciwa mamanise manggap Srinarteng dalu sini mongko sangjo prodase aklareng cakrawala winu laka langut prantene bangsa kepakan saking kaing taranggono kang sumiwi warata tanpa celo Mas Nomo Sidam Sekaring bawana langgeng Ismaya Semar Badranaya padha kanthi raharja saprata kita nggon kita praptana ngarsa ulun Nayantaka ambel gegeg sadulita mel Pukulun wilujeng sawanipun ingkang abdi ing Karang Kadempel wonten ngarsa paduka Eyang Pukulun padha wenang kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Pukulun ya ulun tampa mboya liwat pangestu ulun tampanana Semar nggih pangestu paduka Eyang Pukulun sampun kula tampi akarya jimat paribe dayananing kasantosan Pukulun Ismaya wonten timbalan
Apa to sababe lan apa to kang dadi darunane wondene jeneng kita ya wayah Ulun Badranaya sowan ana ing ngarasa ulun ana ing kayiwangan Ngundaran Dirbawana. Ismaya nuwun sewu. Mestinipun paduka ewang pikulun padha wenang Kanjeng Hyang mesti kemawon sampun prisa. Nyatanipun paduka mrika pirsa dumateng mobah musik ing titah. Tartentu sampun priksa kalan menapa ingkang dados panandhangipun kang wayah Hyang. Malah sak mangke sowan kula menika kula namung kepengin pasrah pejah gesang. Awit kula ngrumaosi lepat kula kalian para bendara lancur-lancur Pandhawa. Ingkang sak mangke ngantos damel kawontenanipun para bendara lancur-lancur Pandhawa dados kados mekaten. Eyang. Nek pancen kula pantes dipun pidana. Paukuman menapa ingkang kedah kula lampahi, kula mboten badhe suwala Eyang. Sartanipun sepinten dosa lupute Semar kula nyuwun dawuh kula nyuwun supados kula dipun pidana kemawon Kanjeng Hyang merga kula mun nglakoni luput kula pun damel kalepatan tumrap para bendara kula Hyang Pukulun Permara reweng swamya ngambrang kate karanane ngaswase neng marako malat kong mereng sang kondo pastrat waca leng-leng lalu angolate surya mangrang sang wayah Astungara sidam sekaring bawana langgeng Ismaya wonten timbalan yektine mboya pantes yen ta jeneng kita rumangsa luput sartane rumangsa diluputake jernyatane Gusti wae sartanipun yang mboyang luputake kelawan jeneng kita merga mangerti gegayuhan kita mono pancen sayekti luhur tumraping para Pandhawa merga yen ta wis kelakon nggon kita bakal mbangun desa dayane bakal nemahi kawula sak praja negara Ngamarta nanging kula pun damel kawontenanipun para bendara kados ngaten niku pripun Ismaya mboya dadi ngopo merga mangerti sangga gentur prihatin kita dayane nggon kita duweni gegayuhan nganti sumundhele ngawiyat wekasan gawe kayiwangan Suralaya ketaman goro-goro nggih keparengipun malah Manikmaya uga wis priksa sartane wis ngawuningani sejati dudu jeneng kita ingkang luput nanging para Pandhawa ingkang luput mengke riyen kok dados jawata nglepataken kalawan para bendara kula para Pandhawa iya merga jeneng kita mono gedhe labu-labete tumrap para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jambang nganti celaprang jeneng kita tansah ngulat lawan para Pandhawa ngibarate sikil dinggo sirah dinggo sikil jeneng kita tansah nglabuhi kelawan para Pandhawa nanging kena ngapa sartane apa kang dadi sababe wektu dina iki jeneng kita nduweni gegayuhan teka jeneng ya para Pandhawa mboyang gadake kelawan jeneng kita panjenengan ulun ingkang mboyang narimake lan mangkono ingkang dadi jalaran Manikmaya ngluputke kelawan para Pandhawa Semar mareka den prayitna semuriris semurire seka balete tiyane kandayani lajeng kula kedah kados pundi Pukulun Ismaya wonten timbalan aja kuwatir wektu dina iki uga ayu ulun kanthi ulun dandani aja wujud Semar Badranaya jeneng kita ulun dawuhi supayane prapta ning negara Indraprastha merga ning kono ketaman Parangmuka ulun jaluk
jeneng kita ingkang bisa bingkas kelawan angkara murka ingkang tumandoning Warajanegara Ngamarta Ismaya ngestaken dawuh. Kepareng samangke kula nyuwun pamit madal pasilan marata diagi ulun kanthi ulun dandani jeneng kita Ismaya. Yen lengening alang ya kelawan lan monsara. Pandan ponca artina lir kekonang surem sorote tan padang kanthi wujud kaya mangkene para Pandhawa mboya bakal mangerteni yen to sejati wujudan kita Ismaya Ibu Kulun lajeng sak mangke kula badhe ngginakaken pusaka asma menapa nganthi jejeneng Bambang Sunya Sekti. Bambang Sunya Sekti iya kang mangkono parang muka ingkang andhepane negara Indraprastha ulun jaluk sirnakna undurna Ismaya ya Bambang Sunya Sekti nyuwun pamit Pungulun. Kadikarenaning kaswase yaning marga malat kung tumiring sang kanda Astratmaja ya jagat pangestu ngara ndak rasa yen to aku ora nganti kelan anak-anakku para Panakawan ora bakal iso semulur nggonku mbrasta angkara murka Nalagaring Petruk lan Bagong ayo melu aku dole. Oh
Mangung siring rasa Kurawa sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayipun Darma Kusuma. Kroning mangke kula wantun ambayongi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Wah. Jlitheng kakangku wujud kaget kang dadi atimu. Yektine nggone mbarep kakangku ngaturi kerawan rawuhe Jlitheng kakangku Ndorowati mung bakal ngandhake babagan kanan Prajanegara Indraprastha ingkang saya suwe saya morat marit kanane merga wis ana tulung candra kalungguhan iki negara Ngamarta Ketaman Pagebluk durung ana syarat sarana ingkang bisa ndadekake sarana waluyaning praja negara Ngamarta Jlitheng kakangku inggih Koko Prabu ingkang rayi pamadya Pandhawa nyuwun pengayoman wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu awit sampun wonten tigang candra langkung laminipun negari Ngamarta Ketaman Pagebluk dereng wonten setunggal kemawon syarat sarana ingkang saged amungkasi bebendu menika Koko Prabu jagat pangestu para wayah para jagat Yayaji wonten timbalan Koko Prabu sayekti ingkang raka piyambak ugi nembe sepisan menika ngawuningani kawontenan praja negari Ngamarta ingkang Ketaman Pagebluk kamangka wekdalipun langkung saking tigang candra inggih Yayi babar pisan bab sababipun punapa tuwin syarat sarana punapa ingkang raka mboten mangertosi kagem waliyaning praja negari Ngamarta nanging mugi dados ning kawuningan kula menika namung badhe atur pepimut wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma
Menapa kintenipun para Pandhawa sampun amales budi kelan labu-labetipun Kakang Semar Badranaya? Yayi Prabu Darmakusuma. Yayi Sadewa, ana kanan napa Dimas? Teka siade melajar-melajar kaya mangkono munggah ana ing Datulaya Praja Negara Indraprastha. Sadewa napa Yayi? Wah, ragil ana apa? Kowe mlayu-mlayu kaya wong weden. Yayi Sadewa napa Yayi? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Ketiwasan piye Dimas? Mungkin dados ning ngawuningan. Kepareng kula matur wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Puntadewa badhe atur uninga. Bilih negari Ngamarta bedah. Awit pokalipun Nalendra ing Magerwaja pun Prabu Jayalengkara Koko Prabu. Koko Prabu menika kados pundi? Teka kawontenanipun kados mekaten ya jagat pangestu karo wayah loro jagat. Yayi kula nuwun sewu. Sampun ngantos paduka Yayi Prabu Darmakusuma bingung bab perkawis menika. Liripun kados pundi? Awit bedahing negari Ngamarta saking astanipun Prabu Jayalengkara menika samangke badhe nuwuhaken trontong-trontong saking pepadang tumrap negari Ngamarta Yayi. Lajeng kersa paduka kados pundi Koko Prabu Dara? Kresna kakangku apa? Marata diake metu njaba Prabu Jayalengkara undurna. Wah, jaluk pamit. saya katriya tresmara marang risang kadirate parate ratune wong sakra kembang kembang jaya kusuma asemring kawula wah satriya gagah piteksa ora pangling panenggak Pandhawa kowe sing Prabu Jayalengkara dasar kepara nyata ayo dampar kencana negara Ngamarta ulungna ana ngarsane Prabu Jayalengkara. Wah, ora pati-pati tau lungguh nek urung mlundung jakane Prakuddara. Kelakon.
Sing langit kelap-kelap katon lir kencang alis risang mawe kandrung ketiwasan Kresna kakangku Werkudara piye wah Jaya Lengkara ta idak antem aku namake kuku Wancanaka ora tumomo ora dirasake bareng nyokot janggaku wadem panas aku nglumpuk diketak kontal Werkudara apa dina iki seminggu eneng pira 7 golek pitulungan Yayi kula nuwun sinuwun Laruta saking kutha Sang Guru kula yanamutusa Sang Sri ana satriya merpeki Klanata Ndarawati sapa? Kula menika prajurit negari Ngamarta. Prajurit negara Ngamarta? Kasinggihan mekaten. Werkudara, Apa? apa iki piranganing prajurit negara Ngamarta? Wah, lambu. Lho kok lambu? Aku ora tau ngerti prajurit iki ana mapan ing negara Indraprastha. Lho. Kowe tenan prajurit Ngamarta apa dudu? Sane anu nggih, leres. Kula menika prajurit negari Ngamarta, kula menika rayinipun Patih Andakawana. Lho, adine Andakawana? Andakawana Kranti Adi. Lho, terus kowe sapa? Inggih kula pun Bambang Sunya Sekti. Pratamu ning kene Kula midhanget pawartos bilih negari Indraprastha ketaman Parangmuka menapa leres sinuwun. Ya pancen iya, negara Ngamarta ketaman Parangmuka ya kae kang aran Prabu Jaya Lengkara. Nalendra ing Magerwaja, adiku Werkudara wae kalah. Apa kuwi kira-kira arep maju? Nuwun sewu. Nyuniti palilah kula badhe ngunduraken dhumateng Nalendra menika. Wah, aja blawanan. Mboten blawanan niki tenan, Raden.
dadi sawang. Yo. Wah! Wah! Ricu mawur manyawur wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso menungso ratatanan sapa iki satriya ora sandadak kowe etok-etok ora ngerti karo aku ayo nek pancen kowe ora ngerti karo aku ki satriya kondang Bambang Sonya Sekti ki wong sak jagat ngerti kowe ratu kok urung ngerti karo aku teges urung suwe lehmu dadi ratu. Wah, keparat menungso ora tatan aja belawanan kowe Sonya Sekti. Ayo papamu Prabu Jayalenggara. Aku ora nrimakake yen to kowe mbedah negara Ngamarta. Yektine nggonku mbedah negara Ngamarta kuwi mung tak nggo pawadan. Merga sak nyatane aku kepengin ngelingake kalan para Pandhawa sing wis lali karo Semar Badranaya tampanana tanganku. Wah! Karo wong wedok warat. Ya, tinimbangane aku mung kesonjong mbaya tok Pulasara sawangan sapa jatine wujudku Sonya Sekti. Wong aprang tias padha sarasaran tinimbanganipun kula menika namung dipun Pulasara kalian Siwa luwung kula badhar mawon walah Sri walah Titi kowe ninggal negara Ngamarta iku dadak dadi ratu barang terus pawadan marep mbedah negara Ngamarta arep ngelingke Pandhawa merga Pandhawa lali karo Semar nyuwun pangapunten wae ha iya wis tak salin wis padha badhare sesuk negah aku kaya ngono kuwi aku sing dadi dayoh ratu emang rak ya kowe to inggih wopo kulun ha iya wis malah dadi ijo royo-royo kaya ngene tetandurane Sri inggih aku tak takon kados pundi bendaraku loro cacahe kae balekno kowe wani gawe perkara kudu wani tanggung jawab lho Sri inggih
tata gate wisaya indriyaksa sara maruta ing Mbok Sri wonten dawuh Mbok Sri iki kok eneng macan rasa vanila barang sing siji iki masak macan rasa jeruk nyadong tetuka Mbok Sri nyadong tetuka Gatotkaca Antarja Baliya kaya wingi uni mandi ucape Wang Pikulun Bathari Sri Sing langit kelap-kelap katon lir kenjang alis risang mawa kandrum menika Wang Pikulun Bathari Sri iya nata Ndrawati lho lajeng Nalendra kala wau wonten pundi sampeyan ampun kaget sing Bambang Sonya Sekti nika sejati kula terus Jaya Lengkara nggih niku bocah niku ora njaga tetandurane para kawula malah kelayapan dadi Nalendra barang. Ya maaf. Maaf. Iki lho. Karang kadempel ki 2 taun gagal panen goleki kowe ning ndi ra ketemu bul dadi ratu. Lehmu nyalon iki kapan? Nyuwun pangapunten wae. Gandeng Paduka Wang Pikulun Bathari Sri sampun timbul tumuli kula kandhi wonten praja negari Ngamarta supados pagebluk wonten negari Ngendrapasna saged sirna tumuli tetanduranipun para kawula saged ijo raya-raya Wang Pikulun ayo tak dherekake nata Ndrawati. Madange jagat tuk mungo paning sapucaing wukir marep babang sumirat keneng soroteng surya mega lan gunung
niki rak ampun tentrem. Dipol kakangku iya. Jare arep sowani Wang Pikulun padha wenang mah ngopo ya, Pak? Jeke mah wis tak kanthi kapan. Meng aku ketemu karo Satrio Bambang Sunya Sekti. Kuwi aku. Ambel. Tuwekan kok ngono kok. Tenan dawe Wang Pikulun padha wenang. Aku kon dadi Bambang Sunya Sekti kon ngundurke Ratu Jayalengkara. Terus ratune mau wis mati po. Lah kae saiki mapan ning negara Ngamarta. Lah kok iso? Nek arep ngerti kae pangejawantaing Dewi Sri ya Betari Sri Sadana Petra. Walah. Lek Sri. Si Sri ta kae mau mere. Heeh. Ngaturke panuwun. Mergo Semar ya dipol kakangku. Negara Ngamarta dadi tentrem kaya ngene. Sedaya niku janjane kegayuhan kula niku mung kepengin damel supayane Pedhukuhan Karang Kadempel niku mboten gagal panen. Malah dayane Sri Sadana kok sumrambah wonten Praja Negari Ngamarta. Kandhulilah berkahing sing kuwasa Ndara. Yo Semar yo. Malah kula ngaturaken panuwun gandeng gegayuhan kula oleh kula mbangun desa pun kecandhak, pedhukuhan kula pun boten gagal panen. Karang Kadempel pun kawontenane pun katon ijo raya-raya gek negari Ngendraparasta pun ayem-ayem tata titi tentrem pun boten ketaman pagebluk malih. Kula tak matur, kula ngaturke matur nuwun nggih Ndara. Kathah lepat atur kula sak anak-anak kula nggen kula leladi wonten ngarsanipun para Pandhawa kula nyuwun pangapunten. Yo tiba sepadha-padha nggih sekalian kula sak anak-anak kula niki si goteng kali anak kula Petruk kali Gareng nika kula jake wangsul kula nyuwun pamit Ndara. Semar sing ati-ati. Sepiro gedhe lupute Werkudara njaluk pangapura. Mboten enten lupute, mboten enten kirange, pokoke luar biasa. Donga kula kagem warga mriki sak pengker kula sak rombongan mugi-mugi manggih rahayu widodha kalisena ing sambi kula tebih saking rubeda. Pendak rasul supayane wayangan mbuh dalange sapa wae apik, dalange sapa wae sae. Angsaripun menika ingkang baken pandonganipun sing paling utama menika dongane. Yo Semar nggih. Cekap semanten atur kula Ndara, rahayu kang samya tinemu, rahayu kang samya pinanggih. Matur sembah nuwun. Slameta sing nanggap, slameta sing ditanggap, slameta sak kabeh-kabehane. Tole, piye Pak? Iringane ngayojan wae, ayo kumpul sik karo para Pandhawa. Sarapan soto ning kono. Nggih ngestokke dawuh. Aja lali tibake ladrang terus golekan lho Bagong. Nggih pangestaken dawuh. Ayo Pak, ayo.